Ya bilang waktu kok ya. Aku cilik-cilik ngene iki sangatlah sangar lho ya. Iya ya, cilik wong Lombok wedhus mbah. Emang kursi ya dikerok tok. Lah iya. Takok maling kok, Dik. Jere kon jenggleng nek anu kok kaya maling. Gak usah. Iya. Kok maling ngono lagi. Ngene iki. Kaya apa, Duk? Kaya apa, Duk? Kok maling. Wah, jan lepas. Aku maling atimu to, Dik. Ngono lho. Iya. Emang tuh mau ya? Alah lali neh tekan. Biasa tuh cah cilik aja disana aja ae ngono lho. Iya ya cah cilik menangan. Ya ampun. Napa Pak De? Pak Dene lho ya lali. Kono Ya ngertine maklum, laras Pak kok. Dim pun sepuh. Nek kata-kata bingung. Saka kembang wae nggih Pak De. Kembang. Sik ngono sik. Ya. Lho, rapas ngene iki. Jan tenan ngono ndak mung ngelek-ngelek aku. Saiki gentian gak iso to, gak iso gak ngepes to ya Kowe to. nak omong Ya to, aja Le. kakek engko lali neh. Iya ya. Wong ngomong terus sak pira, Pak Dik? Angger bar Wah, omong lali lali, ngono angger bar kuwi omong lho. lali. Ngene tak anune aku. Aku iso. Iso nak. Iso to. Tak dilang, ding, tak telang, dung, tak dang, ding. Wah, lah ya tak ora tak payu, dang, kok. dung, dang ding dung. Lho, bisa ta kena. Dang ding dung nih. Wah, Masa liwat ya ini. Orang Pak De aja sudah tidak disetujui sama Sone ya, iso ya ngono kok iso. Sak pira, Pak Dik? Tak ngerti ya dhewe iki. Ngerti lah, aku kan padamu. Kon dukun ya? Eh? Iki dukun ya? Aja kakek lek omong lalinan. Ah, iya ya. Iya maaf toh, cek Iya. cilik, cah cilik ya biasa. Weton. Iya ya Arti. Kono Macita. Yo. Lho urung lho, iki wis gembliyeng dhewe, mendem po. Lha wong aku neng kene kok lek jenggleng kok ngene. Ya mrene ta. Wong kok ewaneh ngono lho. Lah ngono lho. Awake dhewe iki tontonan ya sebagai tontonan. Sing gending casak mene kok mbok ngene-ngene. Lah kono yo ngono aku ngene, atik ngono yo melok ngene. Yo jote yo Jawa ngimbangi Ya ngono. mbok nek keadaan sakmene diundurno. Apa enek jengleng? Di apa, di apa? Diundurne. Engko sakit. Gak. Sakitan. Hah? Ayo. Panas. Meneng. Pak Dalang. Kok gak wani gak mbok Gak sing apa ya wani. aku. Lah Pak Dalang kan sampun sepuh. Engko nek jantungan piye? Oh iya paham. Hati-hati. Kono tiwas kuning. Buatan sindir nggih Pak Dalang. Nggih, anak. Putuku. Oh iya. Jantungan. Kok ya paham ngono lho. Panas. Ora. Lah sing bener ngene iki lho ora jenggleng cah cilik. Kita kan bergoyang gak lek ya?
Kita kan bergoyang, berdansa dan menari Aku seperti bergoyangnya aliran rapuh. lagu. Leeng. Kaya bakul cilok. Iya, iya. Semakin menyala. Oh gak ngono ya? Sawi. Lho jek angen-angen urung kulino. Kulino kok ya, Iya. sampun sepuh ya ngono kuwi. Nah, kandhani kok bocah wis tuwek ngeyel iki. Sapa sepuh? Oh, Aku. Lah iya, aku. Panas udan aduh. Lucu lagi ya. Kok panas terus ta, Duk? Iya ya saya tak. Panas udan, udan panas, aling-aling, tapi gunung. Saya tak ganti posisi ganti ning kene. Blocking ah. Engko Ayo nyeneni blocking. Iya, iya. aku nyeneni anu mbok seneni neh engko. Yo gak apa-apa to. Lah nek salah ya tak seneni, nek gak salah ya gak tak seneni to. Nah, bener kok, bener. Iki Lah nggih sumben to, Pak Dalang. Nggih. Mbokku ya ngono kuwi, nek salah ya seneni, nek ora ya ora. layak tak mukuru. Hah? Seneni ae kok apa sih? Gak epakku lho, Ndi? lemu. Oh, bapakmu sing lemu mang. Iya. Oh iya berarti bapakmu ora turu, Dik. Lah to, ngono Iya. kuwi senengane. Sok tau. Sok tai lah. Tahu gak tahu. Sok tau ora sok tai. Lho, malah dibanter nih. Tai. Tak tua kok kosok malah. Aku gak laline lho, sumpah ki kok mesti laline. Natian. Iki wis gak tau dinyanyekne makane lali terus ya, Mbak. Bocah genite kaya ngene. Gemes aku. Iso ede. Waton saratan inumane banyu bening. Iya. Langsung samping gunung ibu. Matur sembah nuwun, nggih lanjut nggih. Samping gunung yo, langsung. Oi. Buka celuk to? Iya. Ngomong ngono kuwi, aja ngomong nang wae. Sabar, Ngel, sabar. Iki jek cilik kok ya ora reti. Ngomong buka Padha. celuk ngono aku ya reti. Iya. Sing kono bering seneni kabeh, Dik. Kono, kono. Sik ta. Wis suwe tak seneni neh lho. Sak pinten, Pakde? Ora. Gak wis. Decah. Ayo. Lah, menang ta? Aku seneng nak gregeten. Ya lah gak sendal kowe kok. Hah? Syukur. Dek mana ber ajaman gerakan lingan Itu iyo dinande-nande
Matur sembah nuwun Pak Dalang. Ngasuh rumiyin. Ngasuh rumiyin. Napa? Ngasuh. Ngaso. Ngaso niku napa? Waduh. Oh lenggah riyen Nah, nggih. Cak men. Wis. Nek ora ngerti ngaso jerum sik. Nek ana bocah cilik sing seneng karo budaya ngeten iki, sok Ngeten iki. teryuh rasane kan. Nggih. Nggih to? Nggih, derek remen. Ngene iki lho. Wah, aku duwe anak sak ngono iso ngono wah iya. Lah anakmu